Duduk prak. Yen aku kangen karo sliramu. Aduh, Sawang-sawang fotomu ning dompetku. Apa kowe ora krasa? durung krasa Mas. Ora krasa ya. Durung. Ngetul kira krasa. Gak batin salentino rabakan ilang jenengmu fotomu jenengmu ning dadaku. Jalan Madiun Ngawi. ya iya Buat bos siapa ini? Bos Risman. Bos Risma. Terima kasih paketnya. Sudah diterima. Sudah. Bagi dua ya. Bang Boni. Terminal Madiun kami kenanganku. Ora bakalan aku ngelalekke. Biyen aku duwe
Aduh